Jopo wujude buta manik luhur pemindene Adiato yakso baskara buta nek bakal sewelas rasa asih dheweke sakur sabyatu golek ora wedi buta karo banjur padu yakso baskara maparing dawuh buta kataku japo adikku bisa bali ora amarga ora sarate opo sarate ora ono opo cukup aku kasih kudu tak jaluk bali meneh jagat dasari yen kuwi kakak kuwi dolo dari ratu ora sing ngomong kuwi kosok belan kabeh wis padha dasari sing duwe duwe wewenang katon mesti ora kaya apa mergo kula iki tak jaluk ora tak jaluk bali Dengan sinowo lan kudu nolongan dikandiro ngandikan winawe Sinu jagat dua patok semua jagat apa semua wonten jagut sampeyan yo jabat waktu dulu kan pergi kamu badhe jaluk bali ke Pulau Sino pripun dewa menika cilaka mencit nggih kula kinten nggih iki sasmitane anak Prabu Duryudana mimpi Lestina banjiran nggih iki kula wala sampun matur yen banjir niku prambang sing boten sae lah kok malah dibantah Udara sowan nyuwun mangsule ngasti Pak. Monggo pripun saenipun Nak Prabu Duryudana kula namung derek wong tuwa. Kakang Durna keranen pripun. Lan sampeyan kleset. Kleset iki dikene. Lho, anak Prabu Duryudana mimpi kebanjiran. Lho nggih, nek kleset. Kakang Durna ngatur yen banjir prambang bakal itu rezeki. Lho, nggih, iki bener. Mimpi banjir Pulau Sino bakal itu rezeki sing akeh. Dapat Rabun Indah. Indahnya adoh aspanya anak Prabu Duryudana sawetara gawe bagono. Sampeyan boten krungu pripun? Gak ngerti. Perkudara tekan mriki jaluk bali negara Ngastina. Lah, Perkudara nyuwun bali negara Ngastina. Iki lagi nyuwun badhe patih. Wong nyangane iki Ngastina persis. Sing dadi ratu Nak Prabu Duryudana bebek sinten-sinten. Wong dereng lakon sampeyan kok mun ngeyel. Sampeyan kemero. Sok ngerti. Perkudara iki lagi teko lagi nembung lagi jaluk. Udah sampeyan waktu masuk apa yang ada itu. Sing boten teratakan sinten wong jaluk mesti wong jaluk sing duwe apa suwi. Nggih, karo papan ikut papan suwi kabeh. Banjire ditahu. Banjire ditahu. Nggih. Dengan saring murid ditahu ngendi mulai. Tekan awasipun ampun pisan-pisan dilehke. Monggo tetembungan sadumuk mbandho. Sehari bumi kudu dikudu. Iki waktu Udara icen boten-boten pun sebodo rebut kanggo kene semua. Terus saya sekali aku kasih Prabu Duryudana Prabu Sudiporo. Ewo dene lagu baru kali kraton Sino. Iki dino aku wah itu kuwi panteri ono jowo rangkal kok mluke lakon opo.
goleki begawan dono ya si Kumbayana. Ya aku iki sing kok golek. Waduh, opo guru-guru. Suno rampung ya ampun kumantan ate mancon mantat rosa dosa ilang boten apa boten kok diwukur saged ngaturaken sumpah boten asalipun guru kula ingkang kula badheni bapa Werkadara. Dadi wae menehi begawan dono. Ya aku iki kok goleki berkat. Kepareng kok berkat dono nanti kula kudu kusumo Winaka putra siswa suwanima Winaka putra siswa duka bapa begawan. Iki sejatine pendaftaran wis tak tutup. Nek gade dono iki guru sing nyahnya lomo. Upama minggu siji murite ora dadi sabar. Aku nek makane kata ikan sami. Yang trek wonten Sukolimo. Wah, ini mana aku sing dulu. Sing ora ndalani memang aku sing apa. Kudune mangke makan sing kalau mau titipan dari bayar akeh kok apa. Kata sakake ora diono dan. Dasarmu apa kowe iki ratu? Aku orang negara tak bila berani suka lah apa yang bukan dulu pulau itu ya udah pun antara begawan dulu waktu dorongan kapan dulu atau kamu gak sempurna atau kamu misalkan paling dua tidak itu ya dulu tidak bisa nanti atau pulau kapan itu jadi belum suka tapi prabu jago semua itu pengen gak ada suatu dulu suka sesuatu kamu sangat paling dibadi kamu kasapurna itu bawa kan dinten sakmangke Wirasita wonten Sukolimo kula dados putra saka Buka Gandara kula pinter kamu kasapurna ya aku pengen kamu kasapurna iki ngono karo kan iki karo kan sing ana sarane sing mbok lakoni lamun kula kedahku padi kayu susu nyane kula saged ditunggu banyu fungsi perkosan kula saged mergo murid iki syaraté beda-beda nek ate berdua itu kuwi kae bujune nang kabeh mesti perkosan iki kok nek kowe beda pancen syarat kula tak kandhani kalau bendae marku doro kan enggak kandho tekan kasih wengi waktu doro kuwi kok Bukine sino pendopo iki kuwi tadi itu waktu doro kaya wong bingung waktu doro kaya wong bingung cuma dana terbut kan doro istilah jaluk dari doro sino kowe aku dari muridku tak ajar karo kasamunan syaratnya yang iso materi Werkudara saguh materi Werkudara ora sadar Selamat selalu. Pribon, rumah buatnya tuh yang sampean. Mimpi banjir badan itu mimpi sentai. Ampun paten dengan kamu jadi dorong. Orang kok sing gawe nurunke utusan bakal mateni Werkudara. Ora sing meh Werkudara mati. Kekuatane Pandhawa ning Werkudara. Nek Werkudara mati Janaka emas, Janaka mati. Werkudara mati, Janaka mati. Oh, kula dewe gantung dhewe. Sampeyan niku percaya kalian kok mboten? Dulu disepakati. Wes
do akeh karo kudu yen karo kudu iso pateni iso iso antara anak